Rene tak kandhani le. Ngapa e? Sip iki. Minggat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku men kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ya, ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Cah edian ta. Oh, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig kok. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasido. Ilang kemauanku. Kok iso? Adekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Butak geting tremplong ndase. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun buar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora.